Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat nggih, Bu, Pak? Matur nuwun, sampun ngundang Budi Wijaya. Kula dongaaken mantun sedekah bumi niki dusun Telapak nggih. Amin. Mugi-mugi sedaya wargae seger waras. Tambah rejeki. Sing nyambut gawe mugi-mugi gangsar penggaweane. Nggih, amin. Pira, Mas? Mlaku-mlaku nang kutha Ndupak Surabaya rame dalane. Aku seneng karo warga Telapak guyub rukun nglestarekno budayane. Percaya nek Pak Mukit kepala dusune. Nguang bojo ndablek cepetno lawang pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula soke dorong temtu dolor mati wis mesti uripno alam donya ayo sing ati hati titi ayo dinggoni watak dengkilan srei ayo urip nang donya dolor pira lawase tak ibarat wong mlaku wong mampir ngombe tukar lan padu wis duduk jamane sing kalah sing menang padha istilah tangga digotong lan disangga membina persatuan ojo ditinggalno wong perlune dulur supaya maju negara kita rakyate tentrem ado teko apa-apa mulane kerukunan ayo ditingkatno
iku jaminan ayem tentreme negara. Nek rakyate ayem negarane melok tentrem, nyambut gawe dadi adem ayem. Mula persatuan ojo ditinggalno, supaya tek tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek nang telapak kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa. Katik bengi iki nganakno sedekah, kajate dulur telapak kabeh nyuwun berkah. Tak dongakno telapak kene ado teko musibah, masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah. Setahun sepisan nganakno sedekah desa, nanggap budi wijaya ojo dilalekno. Masya kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula, niku sampean anggep ngingoni kula kenal Pak Mukit kepala dusune, aku mang dijak mangan kare ayam lah kok dienake, tapi mari mangan lambeku ngiler ae. Tak cokot tak kira pupune petik, lah kok dongkele sere. Aku ngedong lak ya bengi iki, eling-eling karo Pak Purnomo sik dulur, aku melok berpartisipasi. Dening kok mulai aku disangoni, saya ucapkan terima kasih. Dene gak disangoni, sampai meneo tak enteni. Enake. Kula nggumun kali warga Telapak niki. Rukune niki mboten sembarangan, saged dados contoh desa-desa liyane. Ana pengajian geruduk melok pengajian. Ana yasinan geruduk melok yasinan. Kosok barine nggih ngoten, ana barian geruduk melok barian. Niki pertanda kepemimpinan Bapak Mukit niki luar biasa, berhasil untuk warga dusun Telapak. Tepuk tangan, nggih, boleh tepuk tangan. Nggih. Eling-eling napa, Bu? Sedekah bumi niki mboten kok kula panjenengan niki arahe teng kemusyrikan mboten. Sedekah bumi niki minangka penghormatan, hormat kalian pepunden ingkang sampun babat alas. Eling-eling menawi niki mboten dibabat alas niki, sampean mboten gadang griya ta mriki. Sami kali 17 Agustus. Hormat kali pahlawan. Nek pahlawan gak gelem berkorban, mboten saged merdeka. Sami kali dusun Telapak niki. Mula monggo sing penting menjaga kerukunan empun sampai cerah, sebab cerah niku agawe bubrah. Jenengan emot niki jaman pun tuwa. Akeh perawan sing dadi rondo.
akeh randha sing nglairno putra, akeh putra sing wani karo wong tuwa, akeh wong tuwa sing gak kuat penggoda. Dijak sembayang mesti semoyo. Ana masjid, ana langgar gak gelem saba, sing disaba omahe germa. Senengane adu petik totoan do. Nah, sing meneng enten iki rumangsa. Nah, sing guyu niku kulino. Niki cerita. Cerit tapi mboten karan nyoto. Ayo, Cak. Gasen, Cak. Wenco. Mboten salah sampeyan nanggap Budi Wijaya. Ludruk milenial. Dagelane nom-noman, pengrawite nom-noman. Ngeten iki nguri-nguri budaya, cek mboten kalah kalih budaya manca. Sawangane ngene wis ketok mpunan wis kenek digawe sembarang. Nyambut gawe ngeten tok niku lho wis sok gawe nyandang gawe mangan. Paling enak dadi seniman, ngalor ngidul dikawal koyok jeragan, kepingin nopo ae mesti keturutan. Pancen aku sembarang doyan, duweku akeh manganku mele-mele. Aku seneng mangan gule sate, sepi tanggapan mangan opo anane. Kadang-kadang isok mangan kancane, sepi tanggapan aku banting haluan. Aku njajal buka peracangan, buka peracangan kayane rodok lumayan. Mula aku kelakon dadi juragan, dadi juragan. Duweku kandel, wingi nang apel aku kula apel. Duwe akeh tak tumpuk kandel, saiki duwe entek tak gawe mangku kurang. Namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karep. Ditinggal awe-awe sing ngedum kancane dhewe. Budi Wijaya luar biasa. Tapi dalem niki kula mboten ijen. Ijen samane ngomong dhewe oleh wong gendeng. Iki wonten setunggal penyanyi asli dari Jakarta. Anak atau putra dari Raja Dangdut Rhoma Irama. Siapakah dia? Sambut kehadirannya Ridho Wanto. Budi Wijaya. Yeay. Asik.
menggebu-gebu. Janji-janji seribu janji, janji apel di malam ini. Pacarku tak ada di rumah, malam minggu jadi kelabu. Dalam hati ngomel sendiri, akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau malam ini kecewa. Ambil gitar, panggil teman-temanku. Suka-suka nonton Putri Wijaya. Suka-suka nonton Putri Wijaya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangnya. Bergoyang walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy. Nonton Putri Wijaya. Suka-suka nonton Putri Wijaya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangnya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy. Selamat malam. Thank you cantik. Asik. Terima kasih. Ayo Cak Wanto. Kalau cinta sudah membara, rindu jadi menggebu-gebu. Janji-janji seribu janji, janji apel di malam ini. Pacarku tak ada di rumah, malam minggu jadi kelabu. Dalam hati ngomel sendiri, akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau malam ini kecewa. Ku ambil gitar, ku panggil teman-temanku. Suka-suka lihat Putri Wijaya. Asik-asik. Suka-suka lihat Putri Wijaya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangnya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa. Suka-suka nonton Putri Wijaya. Suka-suka lihat Putri Wijaya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli, yang penting goyangnya. Bergoyang walau bukan dangdut asli, yang penting kita bisa happy. Terima kasih. Terima kasih, matur suwun. Mas Gondol. Mas Kuprit. Mas Kuprit Oh. kakekku. Cak Kuprit. Oh, Cak Kuprit ndok kene iki, Pak. Cak Kuprit tangke ini. Ayo. Selamat Nggih, malam Pak. telapak. Terima kasih, Pak. Apa? Heh? Ya. Keripik gedang. Selamat malam telapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah sinang kene wayu-wayu, ginu-ginu blak-blakem. Terus Sinang- nek kono apa? Oh? Sinang kono lungset kabeh. Kok lungsek ya? Akeh rondoe jare sapa? Kon senenganmu rondo. Elingno Apa? nang kene iki. Mario Sume udan-udan. Mari usume udan-udan. Ya. Dono titik, Cak. Usume udan-udanan kena apa Sarasa? Elingno terutama wong wedok-wedok. Kena apa wong wedok-wedok? Nek lungguh nang lemah iki lho. Apa? Lho, ngene iki usume orang-orang modal. Ibu-ibu hati-hati. Mm-mm. Nang kene mang jemek. Nek longgo aja mbegogok. Nek megogok Masalah kodok paling mencolot. ambemu. Masalah iya ya. Ngene iki nek kancaku wabeng lompok iki alhamdulillah.
Awakmu aja mek alhamdulillah bersyukur to. Bersyukur. Tapi yo ngalembono. Masalah. Tuku tepak diadai kelaran. Cakep. Warga telapak kabeh seger waras. Allahumma. Tuku tepak akeh mok siji. Warga telapak muga akeh rejeki. Amin. Tuku tepak diwadahi nanas. Cakep. Warga telapak muga-muga kabeh utange lunas. Allahumma. Sing semangat iku jelas ngendhokake kayake. Tuku tepak rutuh nang tengah dalan. Cakep. Main nang dusun telapak. Apa? Muga Pak Polomuki dimunggah nyawer dagelan. Allahumma. Pak Mukit. Pak Mukit. Tak tambahi di ben tambah semangat. Mukidi. Pak Mukit gak ana ta, Bu? Pak Mukit mulih. Aku mau dijak Pak Mukit nang omahe. Kok dijak nang omahe? Oh, Pak Mukit iki wonge blobo. Lho. Lho, ditimbali Lho, sih, lho. rono moro-moro sih, Lho. timbali. Ya apa rek cak wantor rek rezekine akeh. Dongakno muga-muga sing paring rezeki iki tambah akeh rezekine. Akeh rejeki. Heeh. Iku mang peparingan saking Pak Luraji. Iku mau. Pak Luraji terima kasih. Matur suwun sehat selalu panjang rezeki. Kok kenal? Lo kenal wong koncoku biyen zamane nakal Tahu nakal. Wah, nakal. Lah ngono ku Pak Mukit yo gak rene. Le, Oleh aku mau wis dijak nang omahe Pak Mukit. dijak lapo nang omahe tak takoni. Pak Mukit nang ngarepe omahe iku mang sedekah bumi disiapno jajan ngarepe omahe jajane tumpuk-tumpuk. Jajane tumpuk-tumpuk. Mlebu nang omahe Terus nang bale ku. Siap-siap digawe makeme kanca ludruk. Beras iku tumpuk-tumpuk. berase tumpuk-tumpuk. Gak sabar aku nang kamar mandi baleng. Nang kamar mandi Iya. awakmu ana apa iso? Jenenge umbah-umbahane tumpuk-tumpuk. Lali gak dipe. Masalah. Pak Mukit iku wargae nglumpuk kaya gopo mule. Lho. Pak RT. Lho. Pak RT. Pak RT. Matur suwun Pak RT. Masalah. Apa? Bapak RT Pandi. Pak Pandi, muga murah RT rezeki. muda, berbakat, berdaulat, mencintai rakyat. Tepuk tangan Pak RT Pandi. Luar biasa. Luar biasa. Pak RT Pandi, Pak RW Askuri. Lah. RT Sakur. RT Sakur nandi RT Sakur. Mole kebangetan kor Sakur. Masa jek sore gopo mole. Abemu. Hawane adem. RT Sakur gopo mule lapo? Lapo kira-kira? Ya njaluk bojone kopi. Oh, kopi ya. Iku kopi sing gawe kopine sapa? Lah iki lah ya bojone. Iku Askuri. Bu RT. Bu RT. Bu RT. Masalah luar biasa. Bu RT. Iki anake. Iki Bu RT. Anakmu tak peke wae Bu RT. Lah Apa sih? Lah ya Bu RW anak Askuri. Bojone Askuri saya mang. Askuri dah. Ala Askuri duwe lu wis entek sore genyawer tanda. Toh, Eh, kon tak elingno. Apa? Iki mang putrane sapa? Pak RT mang lah. Askuri. Putrine. Putrine. RW Askuri. Iki mang- RW siji Bu RW piro Askuri? Iki mang nyedak nang kene. Oh, Nyedak nang kene iku ana sebabe. sebabe. Sing tak celuk iki mang lah anake Roma Irama. Lah, sing metu. Pikirane iku anu Ridho Roma sing teko. Lah sing metu. Nah, sing metu nyambik. Mosok Mangan. potonganku koyo nyambik rek. Wong gantenge koyo ngene arek koyo nyambik. Iki mujudno. Mujudno Nek apa? warga telapak iki kan mayoritas muslim, Lah, wong Islam. Betul. Kerukunane dijaga. Nang Islam iku ana kerukunan telu cacahe. Apa iku? Ana jenenge ukhuwah Islamiyah, ana ukhuwah watoniyah, ana ukhuwah basyariyah. Waduh, terlalu tinggi Loh, omonganmu. Lho iya,
Ukhuwah Islamiyah iku njaga kerukunan antar umat Islam. Oh. Ning kene rukun-rukun. Rukun, Sing rukun. sregep ibadah, Heeh. rukun. Sing seneng nang tradisi seni tradisi ngene iki ya melo rukun. Iku ukhuwah Islamiyah. Oh, Islamiyah. Ana ukhuwah Watoniyah. Watonia apa maksudnya? Rukun tunggal bangsa. Gak pandang bulu. Gak agama Islam tok, gak agama liyane tetep dijaga kerukunane. Dijogo bareng-bareng. Demi NKRI. Oh, ya, nomor telu. Ukhuwah Basariyah. Basaria maksudnya? Oh, Basariyah iki saiki dibuktekno karo bose awak dhewe. Apa iku? Lho, apa didik lak nang Mekah. Oh, iya. Nang kono kepethuk wong negara manca negara endi. Iya. Basariyah maksudnya iki rukun wong sak donya. Rukun sak donya. Heeh. Lah nang kene iki termasuk rukun apa? Lho, iki termasuk nang kene iki ukhuwah Watoniyah. Gak Watonia. pandang bulu. Mergo nglompok sak dosun tumplek-blek. Heeh, tunggal bangsa. Apa ae nglompok nang kene? Nglompok. Tanggapan lodrok nglompok. Nglompok. Tanggapan jaranan nglompok. Nglompok. Pengajian nglompok. Saking senenge. Winginane tanggapan horek nglompok. Saking gembirae. Rukun rondo kakekmu. Ono Apa? horek Horeg. ngelompok wong sembayang sampe melayu. Saking senenge ndelok horeg. Saking horeke. Saking horeke. Oh, dikira lindu. Dikira lindu. Oh, iya. Aku sore mrene ngelompok masalah ruwame warga kene ku rukun. Apa ae guyuk rukun. Kon lak wong Islam. Wong Islam. Temen akon. Taman. Ngerti maksudnya Ya Islam. ngerti. Islam itu terdiri dari 5 huruf. Islam terdiri dari 5 huruf. Ono I, S, L L, A, M. M I. Isa. Oh, Isa yo. Isa. Wajibe wong Islam sembahyang. Sembayang Isa 4 rakaat. Sing loro Loro S, subuh. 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 Wajibe wong Islam Wajib wong Islam sembayang subuh pirang rakaat? 2 rakaat. Kok pinter kon ini. Wong aku kok. Anak itu apa? Anake bapak. Iya. Sing telu. Telu. L. L lohor. Wajibe wong Islam. Wajib wong Islam salat 4 rakaat mergo lohor. Oh, iku mau ya. Iya. Terus sing papat. A. Asar. Asar wajibe. Wajib 4 rakaat salat asar. Iku ya. Iya. Sing 5 M. Mandek. Kok tak kaplok kon kok lho. M ya mandek. M. Mandek. Lho, M. Mandek. M iku salat to. Ya, krik takone ibu-ibu. Nek M lak mandek ya, Bu ya. Prei ya, Bu ya. M lak mandek ya. Tandane kok. Iku dudu M iku. M apa? M iku maghrib. Oh, magrib. Sembayang telung rakaat. Telung waktu. Berarti ngerti awakmu ngono. Ya ngerti. Oh, monggo dur. Ana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wajibe wong Islam apa? Wajib wong Islam melayu sembayang. Melayu sembahyang. Sembayang. Oh, sembayangmu gak sah. Kok iso gak sah? Gak sah. Apa kok gak sah? Lho, sedurunge sembayang kon wudu dhisik. Ya nek gak sikilmu kena telek. Iya. Berarti kudu wudu dhisik. Iya. Baru sembayang. Baru sembayang. Ya gak sah. Kok gak sah sih? Ya adus dhisik. Hah. Wong tangi turu goro ngadus wudu sembayang ya gak sah. Berarti nek kate sembayang adus dhisik. Adus dhisik. Wudu. Wudu sembayang. Oh, tetep gak sah kon. Kok iso gak sah? Lho, sadurunge sembayang. Apa? Mari adus, katokno dhisik. Lah kon gak katon kate sembayang gelantongan ngono katene kon. Berarti kudu katokan sih. Katokan dhisik. Oh ya gak sah. Lho kok iso gak sah lho? Ya kelambian dhisik. Kelambian dhisik ya. Lah sembayang gak kelambenan mosok kate mudok ketok kuntal kandul ngono ya. Nek lanang gak apa-apa nek wedok iku lho. Ya. Berarti wis ngerti kabeh. Ya ngerti kabeh. Ya. Wong aku mrene iku mang masalah sa. Apa? Lho, ketemu dulur-dulur ya ketemu kanca-kanca. Kon kenal ta? Gak kenal ya apa? Paling sing mbok kenal ya Pak Lurah iku mang tok, boleh ngekek dhuwit. Lah adalah kancaku SD iki lho ngelompok tumplek-blek nang kene. Nang kene kabeh. Lah iya. Kancamu Kancaku bagian apa to? masak nang guri gawe panganan iku mang ya apa? Sing masak iku mau. Kancaku SD. Kancamu iku? Iya. Sapa to? Juwaria. Juwaria kancaku.
Walah, Bojone Juwaria. RT apa bojone RW saiki? Wah. Berarti sing masak Mas Juwaria. Iya Juwaria. Layak to. Lah apa? Aku mangan rawon. Apa? Rawone asin. Juwaria iku ngerti nek iku aku kancaku teko. Mangkane dimasakno sing asin. Oh, niat masakno awakmu. Iya. Lah sing nyambel iku mang kancaku iku dadi biyen ketua kelas. Sing nyambel Lho, ketua kelas biyen. ketua kelasmu biyen. Emang ya nyambel ya masak sego jagung. Kancaku ketua kelas. Kancamu iki. Iya. Sapa to? Lia. Iya. Lia iku mang wis mulai be arek iku mang. Arek teko. Heh. Lan ndi arek? Wes. Weh, Endi? wis mulai. Wis mule. Iya. Walah, Lia. Iku mang diewangi arek-arek nggih sambel. Lia iku. Iya, nggih sambel. Iya. Tapi ya iku tok kancamu. Yo lah sing nggih sambel iku mang ya apa? Lah ya Lia iku mang sih. Lia, masalah ambek sapa iku? Embo sing kenal kan kon. Biyen nek sekolah iku ana sing paling ayu dhewe ngono ku. Arek ayu dhewe. Ayu dhewe. Sak kelas ayu dhewe. Sak kelas ayu dhewe, mang nyambel nang kene. Arek yang nduk kene. Nang kene iku mang Sopo? Irma. Irma? Iya. Arek ya ono nang kene. Mbok wis mulai, Be. Irma. Nang guyu aja diempet apa? Oh, masalah. Loh. Lah apa sampeyan guyu koyo ngono iku? Iku dicokot orong-orong, tak cokot kodhok. Bojone endi? Iku bojone Irma. Babane kancaku kok. Wah, aku kok dadi bojone Irma tak jotos ngono ae wis. Akri ana bojone. Ya Irma iku tok. Wah, Wis gak ono maneh sing mbok kenal. Le mantanku pacar. Kon duwe pacar? Wah, pacarku biyen arek kene. Sopo? Romlah. Sopo? Romlah. Romlah. Iya, Pacarmu. pacarku saiki rondo. Lambemu kon niku duwe buktine ta kon? Duwe. Romlah ku rondo. Romlah rondo. Kira-kira omahe go pinggir endi to? Omahe pinggir kono mak ya. Loh, biyen niku kono. Oh, saiki pindahnya ngulon. Pindah saiki so. Pindah ngulon. Pindah Romlah iku. Romlah. Kon dulina to. Wih, engko lah. Engko. Rencanaku tak parani tapi jare Romlah. Ojo Mas Wanto. Apa? Aku gak wani metu awakmu. Apa? Nanti berbuat yang tidak hanya iku. Apa yang tidak hangat? Nanti terjadi perbuatan yang tidak. Romlah iku. Iya Romlah. Ya Romlah tok. Le, aku Romlah mbek Romlah biyen niku putus. Oh, tahu gandeng. Heh. Terus ono masalah pedot. Pedot gara-gara aku selingkuh. Kon selingkuh. Aku selingkuh. Potongan kaya buntute cecek ngene iki iso selingkuh kon. Iso. Kon selingkuh ambek sapa? Ambek Dewi. Dewi. Aku selingkuh ambek Dewi aku gitu. Walah wiwi kok gawe kacamata Gara-gara- apa? Lah ya apa? Dewi luwe ayu tetu Romlah. Saiki yo kisut rondo karo. Sapa? Dewi ambek Romlah iku. Dewi ku ya rondo. Rondo. Biyen jajal. Sompama dadi ambek aku gak ngarep dadi rondo. Kira-kira dadi apa? Sengsara. Tambah rusak. Masalah. Ya Dewi ku tok. Le kok Dewi tok iki lho. Ya wis mari kancamu iku tok nang kene kenalmu. Hansip kene keamanan kene iku Pak D ku Hansip Linmas. Kok gak percaya? Le gak percaya apa? Sapa? Madaya iku. Sapa? Madaya iku Pak Leko. Madaya. Madaya. Waduh sing nyebur sempritan sampai keleleken niku mau. Iya, Pak. Potok. Wah, kok. Madaya iku. Madaya. Aduh. Hah? Aduh. Apa to? Aduh. Apa? Apa to? Kon niku kate step lah kon niku. HP ku Aja macam-macam nang kene lho kon. HP ku bergetar. Heh? HP ku bergetar. Piro getare? 1000 kali liter. Kan Pak Bumi goblok. Alah. Umume wong HP ku lak di touch screen jenenge touch screen layar sentuh. Lah kok kon kok mancal. Tak karepku HP ku dhewe kok. Halo. Oh, nggih, Waalaikumsalam. Ya. Sopo? Ini aku mama apa? Apa aku jenengnya? Apa jenengnya iku? Namanya? Ya, apa itu namanya? Saya masih main di Gresik. Oh, ya. Iya. Ya. Serius apa ngene? Nanti kalau sudah mari,
Oh, pas sudah mari ku. Iku lho nek ngene. Sudah selesai. Iya. Nanti kalau sudah selesai saya tak merono. Saya ke sana. Ya. Saya ke sana. Hmm. Iki koncone saya itu loh nyocot ae. Loh, kok nyocot? Kok tak jotos belungker kan kok. Iya. Ya nanti saya numpak pesawat. Iya. Pesawat apa toh? Pesawat gondol kok. Ngoceh. Iya. Suwun Mas. Waalaikumsalam. Sopo toh? Raffi Ahmad. Kok tadi apa ditelepon Raffi Ahmad iku? Dadi babu. Lho, iki lho. Kenapa, Lho, Sob? kok nek ketularan aku bulian. Kenapa HPmu? Loh. Halo. Iya, iki lho sik tampil iki lho karo wantun nang kene mbek aku kok. Koyo. Telepon ae. Engko tak ampiri engko, tak terana mulih. Iya. Ancek to. Sopo? Makmu. Makku wis bongko, makku. Loh, makmu wis mati yo. Mati 10 tahun wingi. Masalah to, kon tak omongi. Apa? Kon nek kemis iku lunga nang kuburane makmu. Iya aku suwe gak tau moro, So. Lho, ya apa winginane makmu ku lho. Kepethuk aku. On petuk makku. Lho, nggo nang ndukure maesan sampe nggawa HP makmu. Lho, makku telepon-teleponan. Iya. Lapo aku Tak ndukure. parani. Mau Lho, parani? mak sampe lak makne Wanto ah. Iya. Iya, So. Lah sampean lapo, Mak? Wong wis mati kok nang ndukure maesan. Lapo tibae? Kok nggawa HP? Hah. Walah, So, nang jero sinyale gak ono, So. Makku kate gendeng be ya. Mbah, Ngono ku biyen pas kate mati ku ya pesen. pesen apa? Anakku Wanto sing ganteng. Iya. Menene aku mati nak, aja dikubur nang jero-jero. Kuburan aku nang ngarepe lawang kuburan. Njaluk dikubur nang ngarepe lawang kuburan. Lawang kuburan. Karepe apa? Apa, Mak? Heeh. Sesuk yen ana kebakaran nak, aku cek iso mlayu ndisiki jare ngono. Oh. Mak, bongko kok. Wong wis bongkok kok, Adik. Bongko sing wedi kebakaran. Iku jenenge pesen sing mustahil. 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 Makku ku ya ngono nyene senengane ngono ku. Ngi kon mari ki. Piu. Sriwit. Ana tapis itu bondo to? Wayuwe ngene rek. Pirowan. Mangsamu kon dodol es coklat akon piroan iku. 75 ah. Geblek dhewe. Enak. Lemekan aspal. Gak gelem semaur iso. Hah? Gak gelem semaur. Ngono ku takonono ta. Takon ya apa? Paling gak iso basa Jawa. Basa apa? Basa Inggris. Basa Inggris. Ya. What my name is Wanto. What's your name? Artinya apa to? Nama saya Wanto. Nama kamu siapa? Gak semaur iso. Hah? And what do you do? Ayo turu gerdu. Iki arek pondokan. Pondokan. Ngene lho takone iki. Siapa? Arek pondokan iku kudu basane kudu sing apa rada muslimih ngono. Muslimin. Iya. Muslimat. Iya. Ngene lho. Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yasifu hamdam amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bongko be. Ngelahi. Mosok karo Hamdan ATT. Oh penyanyi dangdut be. WJH CTK. Artinya? Wajahmu cantik. Iya. Terus no. KMU SDH MKN. Maksudnya? Kamu sudah makan? Terus? But mureng. Deh. Apa? Kontak. Celongop kon kok lho ya. Apa? Lah kon ngomong but mureng. Rambutmu ireng. Oh, rambut ah. Iya. Let muning. Nyangki. Apa sih? Let muning iku maksudnya? Kulitmu kuning. Kulit ah. Iya. Masa pikir aku sih enggak itu. Oh, salah aku yo deg-deg. Sabar. Mbak. Oh. Wiu. Op. Wow.
Au. Eh. Au. Au. Apa arek ngene? Artine, Mbak melaku, ayo tak tumpano ali-ali iki kok. Ali-ali yang ngene. Iya. Oh, basa isyarat ta iku. Syarat. Iya, iya. Pak De. Apa? Ya kira sing bening. Aku ket mang nyocot ngene gak salami. Weh, Wis gandek diitung, Pak De. eh. Oh, Eh. tak kandani. Ngono ku putune njaluk sosis lomo. Apa? Njaluk putune njaluk batu mana sosis. Gak ada duit, Nduk. Nang kene genyang tandak kebacut. Kebangetan. Masalah. Jane iso ngomong tagak. Lah, iya. Lah bahasa deh. Wis marilah menyangkem. Oh wis. Oh, iso ngomong ya to? Heh? Wis. Wis marilah menyangkem. Kon wong lanang. Wong lanang. Kon melok silat, melok pencak. Iya. Digepuk wong wedok ojo sambat. Gak loro. Ngomong gak loro. Gak loro. Kurang ajar kon. Gak loro. Kurang ajar kon. Gak loro. Gak loro. Kurang ajar. Gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro. Ngelu so. Suwe-suwe ngelu e. Kaitan ngelu suwe-suwe koyo vitamin iki lho. Kaitan pahit suwe-suwe seger. Kaki. Gak iso sing sopan kon nggodho arek wedok. Mbak Afid. Sapa? Toh. Ngene lho carane. Arek iku kayak ono koyo puisi saiki gitu. Ngene, iya, ngene lho. Mbak, bapakmu tukang bengkel ya? Kok tahu? Kelihatan oli yang licin bisa menyentuh hatiku. Iya. Jajal kon. Mbak, Apa? bapakmu tukang teletong ya? Loh, Kamu kok tahu? Ya apa sih to? Bek nih. Lho kok bek? Mbak, bapakmu dodolan HP ya, Mbak ya? Kamu kok tahu? Sinyalmu bisa menyentuh perasaanku. Terus. Mbak, Heeh. bapakmu tukang sapi teng ya? Kamu kok tahu? Bek nih. Lho kok bek nih? Sing kaya aku mau lho. Rene, Ya. tak warai yo. Ya. Wis praenmu koyo nyambe anyang-anyangen. Tapi ganteng. Heh? Ganteng. Sing ngomong ganteng iku sapa? Aku. Kon. Iya. Tak warai ya. Ya. Bapakmu kuli bangunan, Mas. Hmm. Loh, bapakmu kuli bangunan, Mas. Kok tahu? Karena wajahmu kok seperti catok. memang lo pikir gua ini bangunan. Rumah. Anggitmu iku lho ya. Apa? Aku arek selawe geblak dhewe. Beke belajar sing sopan disawang wong sakmene kae. Gak iso kon. Jo. Sana. Cijar jarno tambah suwi tambah kurang ajar kon. Ya awakmu kuwi. Gak. Laget aku gendakamu. Lah kok manis men? Manis jenenge bapak. Enak so. Enak. Saweger so. Kon ngerti gak? Apa? Disawang wong sakmene kae apa maneh nek wong wedok-wedoke enek arek cilik-cilike. Iku ngono gak apik, Cak. Iya. Padha karo ngekeki contoh. Padha karo ngekeki contoh arek cilik-cilik lek jarak arek wedok kudune ngono. Wah. Iku gak bener, Cak, mempermalukan harga diri seorang wanita. Ngono iku garai isine atiku. Pantes ta disawang wong sakmono kae. Pantes ta? Pantes iki. Anggap aku iku apa, Cak? Iya. Isin aku, Cak. Isin, Cak, atiku. Dikandani kok pringisan? Atiku. Anggen aku radio rusak. Lah kok. Gak kok. Tiwas olehku ngomong. Mangkel atiku, Cak. Mangkel atiku. Atiku. Tak jar-jarno tambah suwi tambah kurang ajar kon. Apa? Sitok dituturi sitok. Kon tak
tak idoni bosok raimu kon. Corone tambah talek. Lah nggih kuwi lho, kemanisen potonganmu ngono ta? Kemanisen potonganmu. Lho iki lho. Rasane apa? So, Apa? wamis so. Mosok hem. Wis ngene, gak kakean ngomong. Lho, ket mang aku ya gak kakek ngomong ya kon iku sing kakek ngomong. Aku to, aku sing kakean ngomong. Koyo kan kakek ngomong. Maksudku ngene. Emak aku. Lho kok emo ya apa sih maksud? Emak aku kate kok rondeng kon piye emak aku? Lho, karepku ngene, kon timbangane kok dadi perawan tuwek. Ya, Lah? mendingan kon saiki gelem ta rabi. Lho, masih aku dadi perawan tuwek lapo? Urusane apa mbek awakmu wong loro? Lho? Cara awakmu tak kei mestine gelem sih. Lho iya gelem. Kagelem. Timbangane awakmu medak, Terus, gak kanggo, gak payu. Tak rabi, tak ingoni. maksudmu kon iku seneng karo aku? Iya. Terus awakmu? Aku ya pul, alap you pul aku. Alap jupul. Iya, aku ya seneng ambek kon, Dik. Aku yo. Wong loro iki seneng. Heeh. Tak tampa iki. Iki lho mangkel. Lho tak aku ya tampa iki. mangkel, iya. Iki ya mangkel. Saiki ngene, aku gelem rabi tapi lek oleh wong soleh. Lah nih to, So, apa? gelem dirabi Nek oleh wong soleh. wong saleh. Iya. Gak kurang akal. Hmm. Ayo. Mosok awak dhewe kurang akal. Carane sing penting iso ndolek arek iku. Budal so. Budal. Soleh so. Kacau. Jadi rondo 46 tahun. Lah masa jange rabi kok wedi aku. Lah piye rabi ping 5 bongko terus. Wis sengkol bombo aku ki. Ya. Kacau. Ini ki anak-anak ki ya. Wis terus wong tuane wedok gak ono. Boyo nang pasar nang mulih. Gak kok aku izin. Anak-anak wis perawan-perawan tuwek dadi ucapane tangga. Mosok perawan tuwek sampe 7 tahun tak kono omah gak gelem. Jenengane nek lamaran jange gen omah tingkat. Tingkat 300 jerene wedi. Wong tuwek senengane ngrasani anak. Apa? Biasa men rasan-rasan. Lho. Oleh rasane gak bener awakmu. Lah apa aku gak bener? Aku oleh izin. Lah apa sampean isin? Isin apa? Awakmu Isin apa? Tak takoni isin apa? Wong aku ya gak mudun ning ngarepe wong akeh. Lah sampean kok isin iku lho. Apa aku gawe wirange wong gerang? Apa aku mempermalukan wong gerang? Kan ya gak sih. Oh! Mosok nyotot ae. Piye? Ngene lho nak ya. Awakmu ki dadi perawan wis tuwek. Bapak iki krungu suara tangga ki kerih, kupingku kerih. Terus Kon iki nang omah-omah, lah bapaknya nang duwe putu. saiki ngene ya Pak ya. Nek aku rabi, ya toh. Nek aku rabi otomatis aku ngrawat bojoku, ngrawat anakku. Sing ngrawat sampean sapa? Lho, bapaknya ya diramut. Sing ngrawat sampean sapa? Ya awakmu. Lho lah aku ya otomatis aku rabi yang ngrawat bojoku, ya Lho. mungkin ngrawat awakku. Sik, ayo. Nek. Nek bantu ngrawat awakku. Nek. Ngrawat awakku. Apa monster to wis? Wah kok sok. Sik, Ngrawat anak tok. terus. Wong tuwek kok tolong to ta? Ya ya ya
rabi enake piye? Rabiye, Rabiye niku sepi. Oh rabi ku ya, tak kandhani. Teko dok nyambut gawe dikai dhuwit palak. Terus. Nah, yo mari ngono, nyambut gawe maneh kae dhuwit palak. Lho, Iku sing penak. ngekeki sapa? Ya bojomu. Bojoku sing ngekeki. Heeh. Wes ngene, aku rabi dhewe no, Pak. Asem. Rabi dhewe. Sik, awakmu ya tak ramos. Duh, kira piye? Piye iki? Gelem tagak iki. Ayo, emang sih sampean donyamu gak kepakan wong liya. Kan balik nang anak. Iya nyang aku kerik. Wong kok. Kene lho, Nak. Kan Pak kok ngene aku mbok kon piye sih, Pak? Mbok. Masalah aku rek. Piye? Kene lho, Nger. Awakmu rabia, tak tanggap lodruk, Budi Wijaya. Ngono lho. Lho kok gak kentut kumanopo lek nanggap lodro. Bapak ta iki dina iki telapak kan nekano Budi Wijaya. Terus, Gak meneh nek krasa penak ditanggap maneh. terus. Kok terus entek. Pak. Wes ngene, timbangane aku mbok kon rabi. Ya, aku gelem rabi tapi lek oleh wong saleh. Hah? Aku gelem rabi tapi lek oleh wong saleh. Bapakmu gelem rame, lah oleh wong saleh. Iso. Beres. Krungu gak kopengmu. Ayo krungu gak. Wes, gelem rabi nek oleh wong saleh. Gampang. Wes ya. Ya, Aja ngene yo. Kak. Tapi kok gelem ya? Kudu gelem lho. Wong saleh kudu gelem lho. Ora kleru saleh balong panggang. Waalaikumsalam. Pak Gondol. Kacau. Loh, apa iki? Aku gak iso ngombe apa-apa. Jei, Oi, maksudnya iki pedhatku durung payu iki awake tak DP sik 400. 4.000 apa 400? Itu ngena. 200 400. Kok 200 lho, 2.000. Lho, Kene motone cuwilik iku apa? Iki gale bensin. Jalun baik. Baik mudun. Kaurunge jalan baik ke penku. Sing ijo ku. Walai gale ikuti jang. Sing ijo ku. Kancane ulah. Kalah ijone. Iki jang kancane. Ya. Alah aku. Aku kecuali mangan kamu. Betul. Lah iki. Matur nuwun, Bu. Namine sinten, Bu? Oh, Juwariah. Juwariah. Niku Ibu RT ta RW? Kaurunge jalan baik. Untumu bogang. Podo, muntune awake. Kacau. Matur suwun. Alah. Ini medumane ulah. Oh ya. Beres. Tak nyawer awakku lho. Ya sakku noleh. Astagfirullah. Putihan. Cokrik. Bir. Piritem. Oh, aku. Assalamualaikum. Lah ya kasep ket mangayong medaya. Assalamualaikum. Lho. Kate nanti ku lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih niku sing kula pikir niku aku. Terserah.
Napa leres niki daleme Pak Tajem. Tak tonjok bosok kon. Bosok tajem. Lah sing leres dos pundi? Pak Taji. Oh, Taji. Nek tajem ku kaya embut. Tepangaken, Pak. Nami kula Kuntet Sain Qadir. Jeneng apa iki? Kuntet Sain Qadir. Oh, Kuntet Sain Qadir. Kula niki Ustad, Pak. Ustaz, Nggih, saking pundi? Samalaya. Ustaz kok kondol. Mboten iringane. Oh, iringane. Kula mriki badhe nglamar yogamu. Yo Gun, panjenengan. Napa? Yoga panjenengan. Balik iya wis nang balik. Iya. Iya, meneh nang nggonku ya. Dolen tak biri. Oke. Ya. Oke. Sampun kuwatir, Pak. Nek yoga sampean kula rabi mumpun nedhi mas kawin napa mawon kula sukani. Yatra mawon napa mawon kula sukani. Wong kula nggih mun gadah napa-napa. Walah. Kos-kosan kula kathah, Pak. Kata, Nggak ada kos-kosan. pinten? Gue enten pirang baris, Kawata, Jurang Kuping enten. Samalaya enten, Moro Seneng enten. Lah kok gremo iku. Sebelahipun, Pak. Oh, sebelahe. Nggih. Lah, saking pundi? Kula pondok kula teng Tetembusan, pondok Tetembusan. Tembus pundi? Nggih, tembus pundi niku pondok pengincengan, Pak. Nginceng napa? Nggih nginceng wong adus, kadang-kadang sinten sing kok guyu mawon niku. Mpun guyu niki pondok inceng-incengan. Ya napa, Pak? Dipun terami ya, Pak. Ngene. Nggih. Pak Ustad. Kula niki mboten tak ketrima. Lah lajeng Kuwi sing nglakoni anak kula. oh nek ngoten nggih pun unen-unen. Ngene napa? Ya ayyuhalladzina amanu as-sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa artine? Kirangan mung kula dhewe ngawur kok. Ustad kok kaya geblok. Nggih, ya napa diterami napa mboten, Pak? Ya rono dhisik. Ngoten nah. Engko anakku tak tunggu. Nggih, pun jam setunggal kula gopo, Pak. Nggih. Kula mriku nggih. Ya, baris. Gak ngono ki Ustad setruk tapi ya kira. Cok gobek-gobek terus ya. Ah, jembak. Dikir, Pak, dikir. Oh, dikir. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Saking kusuke, Pak. Saking musuhe. Berarti sampai dikir sampai nyam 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 nyam. Oh, ah, iki sapa? Semoyo. Oh, Leutang Bangsari. Ayo. Semoyo. Kapan? Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Saudara, Iya. alhamdulillah. Ternyata di sini banyak manusia. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad Rono Ngger. Ojo geger,
Wong iki ngono padha menungsane kok geger. Harus saling menghormati. Biarpun ini agama apapun saja, kamu harus menghormati. Geger tak mut wongko kon. Betul saudaraku. Kita adalah umat beragama dan kita adalah umat muslim, kita bersaudara. Lah. Maka tidak pantas jika kita bersifat Loh, seperti iki hewan. iki Betul. Loh, iki lho wong gendeng. Wong temen. Jangan didengar. Jangan didengar, ini sangat tidak benar. Jangan didengar. Dudak. Alah. Apa jangan didengar tungtak tungdes. Jembek. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Apakah betul ini rumah Bapak Taji? Oh, betul. Alhamdulillah. Lah, Alhamdulillah. kamu dari mana? Perkenalkan, nama saya Wanto. Saya berasal dari Timur Tengah. Loh. Timur pinggir gak enek? Timur pinggir banjir, Pak. Oh, banjir kali nang timur tengah. Tengah. Bagus ya. Alhamdulillah, Pak. Di situ saya mendirikan sebuah pondok dan alhamdulillah saya adalah pemimpin terbesar pondok pesantren Rumah Hantu. Wah! Lah pondok pesantren rumah hantu lho. Kang ngono kiai niki gak demit ta kira-kira. Semoyo. Waduh. Ruwono. Kamu itu sesama muslim. Jangan geger, harus saling menghormati. Lah, Biarpun kamu opo ae agamamu, menghormati. Betul, Pak. Kita sesama umat manusia jangan hanya menilai dari depan dan jangan menilai dari samping. Inna solati wa nusuki wa mayaya wa mamati. Maksudnya? Solatku, ibadahku, semua hidup dan matiku, aku serahkan kepada Tuhanku alam semesta. Allahumma. Awakmu sapa? Kok pinter ceramah? Saya ulama dari Timur Tengah. Oh, lemek teko timur tengah. Ulama, Pak. Hah? Ulama elemek. Ulama. Tuwek dublek. Semoyo. Saking ngene. Iya, Pak. Pak Kiao. Kiai, Pak. Loh, lah ya jeneng Mak Kia. Ono wow. Pak, idunya muncrat. Ini idu apa air zam-zam ini? Air jam. Semoyo. Wis gak usah semoyo. Iya, Pak. Saiki butuhmu ngene lapo? Alhamdulillah, Pak. Saya mendapat wasiat dan mendapat wisik Heeh. jika saya harus datang ke rumah Bapak Taji untuk melamar anak Bapak Taji. Oh, ngelamar anakku. Nggih, Pak, leres. Sekarang begini Nggih, ya. Pak. Nah, menjalani itu bukan saya, anak saya. Oh, begitu nggih, Pak. Nanti anak saya tak tarine. Nggih, Pak, nggih, Pak. Suhron. Sukron. Suhron. Sukron wis mati, tanda sukron kok wis mati. Jika nanti anak Bapak menjadi istri saya, Pak, untuk masa depan anak jenengan jangan khawatir, Pak. Masalah dunia saya tidak punya. Masalah harta saya tidak punya. Karena saya sang ulama hanya memikirkan sangune akhirat, Pak. Oh, ngono. Nggih. Dadi gak nyambut gawe. Nggih, mboten nyambut gawe. Dadi salat tok. Nggih, leres. Gak nyambut gawe. Nggih, leres. Dosa. Kok dosa, Pak? Lho, wong butuhe kok apa? Amale le. Oh, nggih. Amale. Nggih. Kita kok besok mati ku amale ditakono. Nggih. Nek ngoten besok kula tak ceramah, Pak. Tak tanggapan kula, Pak. Hah? Kula tak ceramah tanggapan ben oleh hasil damen mencukupi anak jenengan. Wah, iku bener cek gak dosa. Nggih. Kon rabi kok kalar dosa. Nggih. Heeh. Jenengan bayangkan, Pak. Satu kali pengajian 25 juta gak dinyang. Lodrok 20 juta dinyang, Pak. Ya bener lho wong akeh. Wong akeh. Alhamdulillah. Semoyo. Enak sing lakoni anakku. Nggih. Kono. Oh, kok geger kok.
Eh. Pak Kiaot. Bagadir. Keruduk, keruduk, keruduk. Magadir. Bagadir. Bagadir. Niwatil hanam. Bagadir. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau dar. Dor lembeng dar. Meletus balon hijau dar. Ustadz, kami itu laki-laki. Harusnya perkasa, kuat, dan gagah. Kok dar? Semestinya ya apa? Dor! Kaget. Dor! Kaget. Dor! Kaget! Ngene lho, Pak. Mangeder! Makasih. Oh iya. Magadi! Akbar! Korene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken sing dereng tepang, sing pun tepang diraketaken. Tepangaken nami kula Kiai Saat adzan maghrib. Kiai Saat sing pun kondang ten ceramah-ceramah, sing pun viral ten ngene YouTube, ten ngene TikTok, ten ngene Senado. Nggih ngeten iki kanca-kanca sing boten tepak. Mongko saiki ki kudu sing sabar. Nunggu kene. Mek kesogrok, kesogrok, kesogrok. Iki tak nunggu. Tak bapak nunggu. Loh. Sugeng dalu assalamualaikum Bapak Motoruo. Kapan? Mantu awakmu iki kapan? Oh Bapak Moro tak kiwa. Kula temriki badhe ngelamar yogane jenengan. Oh, nglamar. Awakmu jenenge Kiai Said adzan maghrib. Kiai Saat adzan maghrib. Sampean pun percaya betenggik-betenggik niki. Gak kira duwe apa-apa. Seje. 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 Nunggu kene lho. Kiai tayanen. Umume wong koyok ngene-ngene niki rabian. Mek kula niki tetep setia nduk bojo. Kula saged memahami perasaan wong wedok, memahami perasaan wong lanang. Sebab kula Baci, baci. ya ampun. Pon kuatir mek duwe mantu aku. Apa kepengin tak semir brengose. Niki lho pun kula cepakaken gelang gawe calon bojo kula. Alah, ambune amis sepuan iki. Sampai nek duwe mantu aku, njaluk tak wacana Yasin bendina. Bongko ta. Yasin iku mboten didamel wong mati tok. Wong gendeng kaya sampean nggih perlu. Mene awakmu nek dadi mantuku, bendela aku tak maca innalillahi. Wa innalillahi rajiun, mantuku kok banci ngono. Sampean sakderenge kenal kula, mangan sak mangan lak besual-besual kaya jaran kepak. Kae kon nanti kon arek iku kon.
Kaget aku. Aku boget. Sawise kenal kula, sampean mek kate mangan kan mesti A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Mari mangan. Shadaqallahul adzim. Kula pun trima Mas ya sampean ngentutan dadi maratuwa kula. Ngentutan maneh tak jejeg. Kak bongko ae kok. Iso prek-prek-prek begini. Kiai saat malu. Kiai saat malu. Kiai saat malu. Aku sampe pelok bengkong. Ustad, sikile kok bletok-tok ngene. Ustaz mari teko kebon. Astagfirullahaladzim, gak bletok ya apa? Nggone paes jembret. Menika ndek nonggon si tepak. Apa maneh? Apa maneh? Nggone ngoyo gedhek. Akeh wong nang kono aku ngoyo lali ngadep. Ngoyo kok sembrono. Kabar-kabar desa kene iki gawat Lho, iki keliwat. temen. Aja tobak-tobak nguyo. Ngadep ngadul ini. Ngadep ngidul. Awakmu desa kene iki nek ngadep ngidul iki gak oleh. Apa kok mboten Sembrono nguyuhi Rara Kidul. ngetan mawon? Ngetan niku nguyuhi srengenge. Ngulon. Ngulon aku nyuwi Ka'bah. Gak oleh nggih. Gak oleh. Ngalor. Nyuwi Pakdemu sebongko gak Gak oleh. masalah gak oleh ngetan ngidul ngetan. Kula tak dangano nguyuhi rayiku dhewe. Kiai Saat. Kiai Saat. Kok lembeng ini Bapak? Alah glani. Glani to daranto. Ini lah ya. Kata-kata ngomong soal kula kate ceramah. Sekali ceramah kula 16 juta. Sak campur sari ini. 16 Aku ngomong apa? Mendelat. Cangkemmu ngono. Aku soalnya wedi ya gembul wong iki. Sampeyan trimo kula. Pondok Ramadan kula kathah. Lho, Pondok pesantren. Pondok Ramadan. Lah pondok pesantren mari ngono acara pondok Ramadan. Tak idoni lho kanca. tak jone dhewe kan. Lanjut dhewe. Karena ngomong Asu iki mek ngidoni temenan. saking kene. Ki anu Kiai Saat subuh. Azan maghrib. Oh ya, Kiai azan maghrib sing nglakoni ini anak kula. Nggih. Isok gak isok kula mawon sing dipilih. Ora iso. Kula mawon. Aja geger lho ya. Kula mawon. Aja geger lho. Kula mawon. Aja geger. Kula mawon. Apa geger? Warga. Apa geger? Apa geger? Apa geger? Amplong. Sakne ngeten sing lakoni anak kula. Stres kula. Sampeyan Kula tak- napa? Nek anak kula mboten purun, ya napa? Ora, lungguh kana. Ndi? Ngono, kok dipilih. Saya pilih kok sing ndi? Ngono. Yo, Aduh enake kok. Ayo nuntut. yo. Yo. Renena. Le, iki kekarepamu iki lho, kekarepamu. Jare aku mbok kongkon masak. Iya masak tapi ucapamu mau tak ugemi. Lapa? Aku gelem kawin tapi nek wong soleh. Lah iki pilihan iki. Iki timan, timen, tiga, soleh nanti. Sing Iki lho. kaitan aku nang sing ndi? Sing kaitan Iya, dayo. Iki yo. Iki ra, le. Iki di omah, omah tawon. Oh, iku dodone lara iku. Men rene. Sampeyan teko pondok ndi? Pondok Pengincengan.
mon. Ora. Awak pondok rinceng. Aku hamil, Pak. Sing kedua mau siapa, Kok Pak? kedua kok? Habibi, Habibi, Habibi ya nurul aini. Habibi, Habibi, Habibi ya nurul aini. Habibi, Habibi, Habibi ya nurul aini. Sana. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Enak gak kaya Yai Saat. Kakek cocot. Ora kaya Yai Saat. Terlalu. Anda semua sungguh terlalu. Kita adalah umat muslim yang bersaudara. Maka jangan saling menghina. Betul. Terlalu. Di balik kerudung. Kerudungmu terbalik. Allah. Di Balik kerudung. Maka. Di zaman pembaharuan banyak permusuhan. Mati kaliran. Tetapi tegarkan hatimu. Tegarkan. Ada laptop kotinya. Balik. Durung data. Gandul, pleng. Ono gandule. Nang TikTok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dinda. Maaf Dinda. Sadaqallahul adzim. Iki piye to, Pak? Kok moro-moro wis kok kene iki? Sungguh terpaksa kowe menyanyi membawa suwalmu bedah. Sampeyan teko pondok ndi? Alhamdulillah. Saya berasal dari Timur Tengah. Timur Tengah. Dan saya salah satu pendiri pondok pesantren Rumah Hantu. Duh, Nah, di situ salah satunya seperti dia. Duh, alhamdulillah pokok. ono sing persis sampeyan, Pak. Hantu, Pak. Hah? Hantu. Saking ngene nak. Apa? Iki pilih ganteng ta elek? Kaya gak, Pak. Alah, iku cedak WC karena Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tidak bisa, Nana. Alhamdulillah. Ayo, kono. Ayo. Kaget apa? alah. Lagu-lagumu gak enak, gak koyok lagune Kiai Saat. Yo kanca ning dhisik gembira. Anglera plera banyune sekor. Trung tak tak tung tung dis. Ojo percaya cangkeme nyambik bekisar. Yo ayo numpak blara. Hah? Lah ya plaurune iku dicitak dadi blas. Sing pantes dadi mantune anak peno ya aku wis tak siapno gelang mendelas lusin. Sing kanan 700 gram. Gak sampai kesaratan kurang mangan. Wis tak cepakno villa moro seneng. Apa? Villa moro seneng. Oh, gremoy. Jelas. Pak, Eh, iki kok kaya ngene iki, Pak. Saya, Pak, aku kok penasaran, Pak. Lah iki kiai kok ngene to, Pak? Aduh, isin aku. Isin. Lah iki kiai kok dapurane kok ngene iki piye? lah kiai kaya omahe tawon. Oh. Makasih apa? Repot Bu Sudarmanto iki. Iki drone. Loh, drone koyo PT warna-warni. Iki bagi aku iki. Iki bagi aku iki. Rene. Ada. Apa Pak? Iki sapa iki? Waduh. Nah, cepet. Wangel ya Pak. Cepet. Aduh. Malu Pak. Ya. Walah, keleke petenge. Jekno mambune langu.
Assalamualaikum. Saya Bu Lurah. Bisa kayak orang Bukan harta, bukan. Sirep. Enak. Iki gak cocok. Iki gak cocok. Iki gak cocok. Cocok mundi. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Loh, napa bener kula nderek tanglet nggih? Napa bener iki gerane Pak Jita? Nanawu. Taji. Taji Jita. Jare wong ngono iki mau. Ganteng bento iki. Pangaken mawon. Apa? Nami kula Soleh, Pak. Lho iki. Wah, iki Pak. Iki tak goleki Pak. Iya. Kula santri saking Jombang, Pak. Apa apa teko ndi, Nak? Kula teko Jombang, Eh? Pondok Tebu Ireng, Pak. Teko ndi? Tebu Ireng, Tombok Penduwireng. Pondok Tebu Lah Ireng. iya pondok kok tombok. Ya tombok togel. Nek iki dudu kiai. Apa? Iki ngono bakul kroto. Lah iki ya dudu kiai. Siapa? Tukang las. Iki ya dudu kiai. Siapa? Iki tukang gawa kotak amal iki lho. Saking cintae, Wanto. Iki kene lho. Sing dikarepno Sing dikarepno anakku ku gelem kawin nek oleh wong saleh. anakmu kok rene sik. Sing kok karepno iki wong saleh, wong sing pinter ngaji, apa jenenge saleh? Ayo. Siji jenenge Soleh. Iya, Ya Soleh sak sembarang kalire. ya pinter ngaji. Ya pinter ngaji. Iki lulusan pondok, Tebu jenenge saleh. Iki ta sing mbok karepno. Iki sing tak karepno, Cak. Lah, nek iki sing mbok karepno iku bener, aja abrakan-abrakan ngene iki. Ora Kita butuh tebangan. ora member-member. Ora member-member kok Ngene aku tuh. wong saleh. Kan ngene. Wong kabeh iki ya. Lah apa ngene iki gak salah kaprah to? Iya. Akon-akon. Iya. Lah wong sing gak akon-akon kudu wong temen. Lah wong temen apa wong Jawa? Yo, Lah wong Jawa kok apa? Adat ninggalno adat Jawa. Kaya sedekah desa. Lah, Sedekah desa iki tradisine wong wong Jawa. Jawa. Tinggalane nenek Nenek moyang. moyang kita. Sing babat alas kene iki biyen, Ah. ayo dikirim donga. Iya. Ayo dibancaki. Lah. Mulane dijenengno sedekah desa. Desa. Sedekah iku nek basa Jawa, nek bahasa Quran sedekah. Sedekah iki perintahe Gusti Allah. No Quran wis diterangno, anfiqu min thayyibati makasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Wong tlapak sedekahno rezeki sing tak paringi sing apik-apik. Lan apa-apa sing tak tokno teko bumi, mulane dijenengno sedekah bumi. Pancen bener. Paham ya? Paham. Saiki contone kaya telapak. Yo. Telapak. Sedekah bumi ngetokno barang apa iku woh-wohan. Itu Hasil- berarti bersyukur. Hasil bumi. Hasil bumi bersyukur. Heeh. Berarti ngono ku gak musyrik ya? Yoga. Sing Masih nanggap penting horeg kok gak musyrik. nek Gak tahlilan. musyrik. Tahlilan kaya istighosah. Iya. Kan yo ndonga nyuwun Gusti Allah. Iya. Mosok sih kok musyrik? Oh. Mosok sih kok sirik? Ya. Lah dina iki wong telapak iku wis amal karo wong akeh. Sing nanggap ludruk wong telapak, sing seneng wong kono-kono. Berarti iki amal ya ibadah. Lah jare Gusti Allah, Apa, Cak? manja abil kasanah falahu asru amsaliha. Sing sapa wong nyenengno wong sepisan bakal dijoli ping 10 karo Gusti Allah. Mula ayo didongakno dulur telapak. Nek nanggap ludruk nyenengno wong akeh dijoli karo Gusti Allah barokah donya sampai akhirat. Amin. Ayo didongakno. Anfiqu min thayyibati makasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardi. Inna adqiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min sari dunya wal akhirah. Muga-muga wong telapak randekan sari diijoli Gusti Allah kebahagiaan keselamatan donya sampai akhirat. Allahumma amin. Alhamdulillah. Bengi iki sing ditanggap Ludruk Budi Wijaya
digawekno lakon apik. Apa, Cak? Lakone alap-alap samber nyawa. Alap-alap Samber nyawa tempe. bersama Ludruk Budi Wijaya.